ngantemu aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng. Apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku rung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Satama. Kowe mina karo Satama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Oh.